Kowe nangis ora pangling kowe pusaka paringanku Yai Udan Mas. Inggih. Ewoh yanggen kula badhe munjo atur rasa paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Kiai Udan Mas dawuh kalian ingkang putra pun Setyawati kinen monjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Kang Mas Narasoma paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dhateng kuningan menika kala wau Rama penembahan aku wis tanggap kelawan karepe bojomu Jawadi. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawati no Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Mboro rungokno kang dadi dawuh kungger. Rungokno. Bapakmu iki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalan ning jagat Legiasi ning kahanan. Aku mendito sing tak goleki ming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu Setyawati. Kene keris kuwi tak jaluk. Nyuwun anapun kula mboten saged mentolo. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentolo tegese kowe bakal kehilangan bojo Narasoma kaingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem matine ben seneng pikire mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku sing wigati kowe seneng atimu sing wigati uripmu kebak ing kabagyan nadyan kugu nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora popo Setyawati. Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama. Wis gage. Aja kesuwen. Galu. Nek nganti ora mbok tindakke bojomu mrene Setyawati. Bojomu mrene mengko yen nganti ora tok lakoni kowe bakal nampa duka saka bojomu. Maneka warna
sepak puspiteng udyono menyang panjra sarwarokmo ranggeng manik noro noro Banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadit wimbo kekanda amre Dewa Bathara Pati Pati Mandra Kethu wonten sabda paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan kepareng ambabarana ingkang sejati kenging menapa paduka ndangu dhateng ingkang abdi kepatihan ing abdi pun Mandra Kethu diweji Pati Mandra Kethu ingsun mung kepingin miyarsakake kepiye munggu gonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Mandaraka ya ing Madras kene mula diagem matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karembit Patri Mandra Kethu Gusti Semban kula
nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndangu bab tata raketing negaring Mandaraka. Sedaya para kawula sami sayek saka kapti akarya lungguring nusa bangsa tuwi negari Madras. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lakri daning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Gawi bombong tiyas ingsun. Ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsane ingsun. Pati sampun mboten kirang prayogi diweji. Namung drenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula ingkang sinuwun para Prabu Mandrapati ing Madras. Sesembahan kula diwaji pengayoman kula ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun sepisan maneh pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsane ingsun pati mundra kedhu beri sampun boten kirang prayogi diwaji sesembahan kula pengayoman kula ing madyapada prapting delahan. Anak Hanung Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nang kababaro dadi pakarti Narasoma atmajaku nggir bocah bagus padha satata nggon mung ngadhep ngarsanipun Rama nggir Narasoma nunamit pasang kaliman tabil tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene kula kadhak mlepet anggen kula ngabiyantur ngersa maduka Kanjeng Rama Prabu. Sawan kula tansah manggih kayuwanen niring sambikala. Tansah pinanganing kawidadan mboten manggih langsung dal menapa namung paringa kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama. Rama Prabu Mandrapati. Ya ya, nggir tak tampa. Gawe bombong penggaling wong tuwa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Nggih kula pundhinga jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Namung andadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra. Dene dinten sak mangke ingkang putra kaparengaken sowan ngabiyantur kersa paduka Kanjeng Rama. Rama menawi tetelo badhe wonten dawuh ingkang dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra. Tumunten ambabaran ingkang sejati. Wonten menapa dening ingkang putra katimbalan sowan wonten ing Datulaya negari Madras menika Rama Prabu Mandrapati. Narasoma wonten timbalan ingkang dawuh pancen tak jarak dina samengko panjenengan ingsun timbali kelawan atmajaku ingkang banget dak tresnani atmajaku ingkang besok bakal gumanti marang keprabuning pun Rama sira kulup Narasoma. Nanging luwe prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa ta sababe denipun Rama nimbali kelawan sira kulup atmajaku bocah bagus pati wonten timbalan prayoga nunggun mengadep apan dina pasewakan niki meng mau panjenengan sura bakal ngrembug babakan negara Mandaraka ya negara Madras nanging iki mung mligi nggonku kepengin sak pejagong lawan atmajaku Sinarasoma. Mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung rembug lawan panjenengan ingsun. Nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat anakku nggih Narasoma. Wonten timbalan Rama maju. Ilangno jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggi. Maju supaya tetela nggonmu bakal nampa pangandikaning wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma. Anakku nggih. Anakku wong Jentara. Anakku wong Kaloka, Narasoma. Inggih wonten timbalan Rama. Jagat ing nganti keberbeken marang umandange nom-noman. Saka negara ing Madras, saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma. Ya ing bab kadigdayan, ya ing bab kebagusan, tata krama unggah-ungguh. Winodake suwijining anak ing bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajate wong tuwa. Sedaya menika awit anggula menapa duka Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.
wajibe pancen ngono. Sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak. Sing jeneng wong tuwa diwajibake gula wentah kelawan anak. Mergo wong gula wentah anak kuwi nganti kleru nggone gula wentah, tan wurunga si bocah bakal anjuk marang juranging kanistan. Kanthi kaya mengkono, wong tuwa ingkang ora ngerti kentang ki muling nglakon ingkang ora ngerti pojok plereting kanan bakal kaya dibeset raine. Mergo saka pokal gawene anak. Inggih. Narasoma, kula wonten dawuh Rama. Gone pun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras. Wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe. Ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandhanging negara ing Mandaraka. Nganti sak suwene Kanjeng Rama Mandrapati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora ana parang muka ingkang wani bakal anjungkeng marang kawibawaning wong atuamu. Ora ana liyan praja nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negara ing Mandaraka, ya awit kabeh mau padha wedi marang umandhanging negara ing Mandaraka. Kawulane padha urip tentrem ayem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir. Inggih. Kena tak ngibaratake Kidra Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana. Inggih. Lah kok tak kandhani. Yuswaning pun Rama wis ora nom. Aku ki wis tuwa. Mongko wong tuwa ku menyang ngendi parane? Embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange. Nganti jagat iki kepanasan tumekaning tengah nganti iso dienggo panguripaning para kawula. Nanging guming siring srengenge mangulon ana ing jodhog sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakale peteng. Tegese kaya lumakuning menungsa urip ana ing alam padhang. Kaya lakune menungsa urip ana ing alam padhang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuamu Mandrapati ngene iki besok bakale aku arep menyang endi parane. Mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa. Mung kari ngenteni timbalaning marang panguwasaning jagat. Negara ingkang semene jembare, negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal nerusake tanana liya kejaba mung sira kuluk Narasoma. Inggih. Kowe ora kena duwe keparengipun Rama. Kabeh tampanen jrenyatane pancen kudu menkono pernataning negara. Menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumanti ke prabon mau putra ingkang mijil Pambayun. Mongko sira kula kuwi anakku dene adimu Madrim mau metu wadon. Inggih. Mula negara iki bakal sira asta. Negara iki bakal sira asta. Sak suruting pun Rama besok, sak lengsering pun Rama, negara iki tak pasrahke marang sira kula Narasoma. Apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik. Ya, inggih. Apik-apike wong neruske kuwi aja mengimbang nanging luwih becik. Tegese kuncaraning negara Mandaraka kenging kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati, sesuk yen kowe wis dadi ratu, kuncaraning negara Mandaraka kudu ngungkuli pun Rama. Ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Inggih Rama. Pangestu Maduka mugi saged andayanani dhateng menapa sampun Maduka dawuhaken. Ya. Pangestunipun Rama Banyumili. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wong nyekel peprintahanku ya ora entheng. Wong nyekel peprintahanku ya ora entheng. Beda karo kawula, ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning kahananing ing pundhaing ratu, yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Inggih. Mila mulabang biruning kahanan negara amis baji ning negara kuwi ning pundhaking nalindra. Lah bab kaya mengkene mau ora entheng. Ora entheng kudu ana panggulawentah ya kuwi wewarah kawruh ing kraton.
wewarah kawuring kraton bener. Wewarah kawuring kraton ingkang kudu mbok cekel nalika sesuk kuwi ngasta bawa pemerintahan negoring Mandaraka kuwi cacahe ning 9. Cacahe ning 9. Mula rungokno lan tulisen ning rasamu utawa ning atimu. Inggih. Siji wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu, angka telu bal pambeganing ratu, angka papat lelabuhaning ratu, angka lima kekasihing ratu, angka enem patraping ratu, angka pitu gegayuhaning ratu, wolu junjunganing ratu, sanga bandaning ratu. Direngeling. Inggih, ngestaken dawuh. Siji wajibing ratu kuwi aja kendhat, hanata, haniti, hamriksa lan hamisesa. Kuwi kewajibaning ratu. Lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dono denda lire. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan nang labuh tu menaping negara kudu mbok ganjar sak murwati ning nek kuwi kule daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kawan keluputane kuwi tembung sama beda dono denda. Angka telu pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka papat lelabuhaning ratu anatepana ber budi bawaleksana animpuna ing aguna amumpune ing kautaman. Limane kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka 6 patraping ratu mlungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu mersudi mrih hayu hayem hayom lan hangayani. Dening ingkang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeging praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung ingkang pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Ini menawi sampun paduka dawaken badhe kula canggih nggo jimat Kanjeng Rama bagus bagus. Rembugipun Rama ing ngangka siji wis ndak tampa kanthi cetha. Lho nggih sampun tegese sesuk mangsa kala pun Rama lengser ke Prabon sira kuluk ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Lho nggih sampun Kanjeng Rama bagus. Jeneng anak sing iso gawe pemareming wong tuwa, yen ana anak ingkang mbangun miturut kan wong tuwa mono. Nyadan aku isih urip nanging persasat kaya wis anguk-anguk lawang ing kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ingkang ngangka kalih menapa ing badhe kadhawaken dening ingkang putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenengan ingsun iki wigati. Inggih. Narasoma. Wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sabaraan. Kanca kancamu sabaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun bali wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca kancamu sabaraan wis padha rabi mau gumana ana ing padoning netra aku kuwi wong tuwa. Mongko aku kuwi duweni anak sing digadhang dening wong tuwa. Dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaka kaya sira kulup Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu. Mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka iki ingsun dawuh kelawan sira kulup Narasoma wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lan trep nggone ngancani uripmu selawase besok mergo yen to nganti nalindra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari
kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing pesakpepadaning urip. Duh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rasaning para kawula ingkang kaya mangkono mau, mula sadurunge sira tak pasai negaring Mandaraka, Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati, kowe ndang goleka wong wadon. Nek wis entuk tepungna kalawan pun Rama, aja nganti kleru ing pamilih. Aja nganti kleru ing pamilih. Mergo wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang, ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang lagar milang selawase urip. Aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur golek wong wadon sing nganggo hijab. Inggih. Ku iso gawe pemareng ing Purnama. Inggih, Rama ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko murugake wangsul ana pitakon ing Purnama iki sira kuluk ndak kegadang enggalo daup lawan sewijining wanita. Sopo wae pun Rama ora bakal matesi lawan gonira golek wong wadon kinarya ruwang nggonmu bakal napaki urip sak teruse. Aja ngomongake kuwi widodari, anak nalindro, putra satriya, putra brahmana, nadyan wong loro saudon telu saurupan, wong jalma wanan, nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok matuk lan gatuk lawan rasamu. Pun Rama ming bisa mengestoni. Lah saiki genti kowe matur karo Pun Rama supaya cetha nggone Pun Rama bakal nampa aturmu mau. Matur endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu nggonmu bakal tak pasai negara apa nggonmu bakal ndak dawuh supaya enggal palakrama. Nuh namet pasang kalimat cabai itu lebih naik lo duni jemawain tawang tawang lelepat noin tola manu malah wong terlepat aturipun ikan putra kulo tadah wadono Rama ora dadi ngopo ora dadi ngopo dasari kaya anakku mulian tono lubutmu ngonmu menjatuh kalau anpun Rama isi gede paling marah maning pun Rama tuh merap siro kulo Narasoma inggih matur semban pun tanpa pepindan nuhun sewu Rama menawi kulo kapasran negari jernyatan pun menikah samun dados kewajibanipun ingkang putra pun Narasoma kulo menikah dados putra paduka ingkang pambayun milo sampun jamak limrahipun menawi kulo nampi negari menika kulo tampi kanthi lega gawaning manah nanging kejot raos sing manah kulo sareng Kanjeng Rama paring dawuh. Supados kula enggal palakrama kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho Rama. Mboten ateges kula badhe wantun nandua dhateng kepareng Maduka Kanjeng Rama. Nanging menawi palakrama menika tasih tebih kalian manah kula Kanjeng Rama. Gosek to. Gosek. Mbok yo nyawang dhisik. Sadurunge kowe semaur kowe iki nyawango Narasoma, kowe iki nyawango. Nyawang marang blegere wong tuamu, nyawang ragane wong tuamu. Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wondene ingkang kudu gumanti keprabune sira kulup Narasoma. Sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka, marata kowe ndang palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mengaten. Nanging nuwun sewu mboten ateges kula badal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab palakrama menika tasih tebih kok adoh piye to ya mbok ya diawe dicerakke kok adoh piye kowe iki wis jejaka lho Narasoma kowe iki wis jejaka kowe iki pantes gandeng kalawan sewijining prameswari ing besok bakal njajari lenggahmu ning negara Mandaraka inggih namung nuwun sewu tiang rabi menika mboten sepele lho Rama lho kok ora sepele piye tiang bangun balewisma tiang lampahi palakrama menika mboten sepele ngibaratipun keplok kedah tangan kali keplok kedah tangan kali menawi keplok menika namung setunggal menawi keplok menika namung setunggal menika mboten badhe saged sae kawontanipun
Mila bak menika kula kedah pilih-pilih langkur mbiyen wondene pilih-pilih menika wekdalipun boten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika dah manci waktu ingkang dangu. Seda. Kowe kok wangsulan nerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Lah wangsulan kok le nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gini ngerti. Anane kowe urip ning jagat kuwi mergo aku. Minangka sudharmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu? Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku. Mboten ana geges wantun. Mboten ana geges anduwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih. Kula dereng saged mangon bale wisma Narasoma. Narasoma, kowe gelem apa ora takon Palakrama? Iya, nyuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama, kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama. Batu ya jagat pangestu ngur wila tala ingeng sekawit kue ki gai marmeng wong tuwo nanging barang soyo suwe rembukane lah kok tinemune kue malah wani karo wong tuamu nun samgen mau ateges kulo wantun Kanjeng Rama mboten ateges kulo wantun nanging nyatanipun kados mekaten menika raos kulo dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup cukup wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwo. Kuwi rasa dadak mulang karo wong tuwa. Pintero njoro langit canom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi, raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan, ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandhi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawil rasane mergo tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Mula kang saka kuwi dina samengko kowe tak jawi supaya jauh kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa kowe daupa. Nyuwun pangapunten dereng saged. Nyuwun pamunten dereng saged Narasoma. Wonten dawuh. Kowe wani karo aku ya? Nggih, mboten Kanjeng Rama. Kowe wani karo wong tuwa? Mboten Kanjeng Rama. Nek ora wani manuta, nggih, nyuwun pamunten mboten saged menawi bab Palakrama menika mboten saged. Kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika, tegese kowe ora gateke marang dawuh wong tuwa. Tegese kowe ora gateke marang yuswane ramamu Mandrapati. Kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati. Ora sudi aku kanggo anak sing wani karo wong tuwa, ora minggat tak bandhem dampar pecah sirahmu kowe Narasoma. Wong bagus yo pijar muwun tanpa guna rama pijir kata yakti Yeah.
Ate, wonten dawuh sinuhun. Kaya ngapa rasane atiku? Narasoma, kuwi anakku sing tak gadhang-gadhang bisa gawe pemareming wong tuwa. Ning nyatane badal-badal kaya jaran ucul. Aku ki wis tuwa. Mung kepengin ngepenake uripku, nyawang negaraku, nyawang karo anak bojone Narasoma sesuk. Aku pengen momong mantu ngemban putu. Ning tinemune anakku kok badal kaya ngono nerak pacak, nerajang perbatang. Iye. Kula piyambak mboten mangertos kados pundi Raden Narasoma anggenipun menggali perkawis menika diwaji. Pate, wonten dawuh. Aku kudu piye? Mula kage, kowe tutura karo aku. Aku kudu piye? Iye. Sak mangke monggo lenggah wonten ing dampar langgur miyen panjenengan nedheng siniwaka nedheng dipun adhep sangganing para kawula nayaka lan punggawa menawi ngantos kapirsan utawi dipun tingali dening para ing samya sumewa menapa boten lingsem penggali paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Mandrapati menawi ngantos tetel kanalindran paduka namung babakan perkawis ingkang putra miturut pemanggih kula sak mangke ingkang putra saged dipun kula wentah malih langkung sae sinuwun kula aturi lenggah kula aturi ngetingalaken dhateng jejeg adegipun alindring Mandaraka. Dewabatun jagat pangestu ngoro mati wonten timbalan ing adau waktu dina iki aja nganti wedi kangelan susulen tungkanen si Narasoma iya para paduka jan bali marang negoring Mandaraka lamun Narasoma wangkal ora gelem bali marang negoro Mandaraka mongso borong tak paringi purba wasesa nggonira bakal gawe srana supaya Narasoma gelem bali marang negoring Mandaraka kawula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan bubarno kang padha sebo jenenge Sun Kundur Kedaton kawula nuwun nyun pamit madal pasilan sinuwun. Carian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrapati. Ingkang sekawit banget kepenak pengendikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal palakrama mongko aku durung seneng. Aku durung seneng nambut sinaning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku si Narasoma supaya enggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana swaraku utawa aturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama. Lah kok duka ya yasinipe. Nganti mentala nundung kelawan aku. Ya. Apa dikira aku ora isa urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Mboten tegas kula badhe wantun kalian paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrapati.
Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapura-puruk lampah kula duka mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng Murbeng Jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit. Sewu Raden paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbahipun Raden Narasoma wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama dening abdi kematian kedah saged hamboyong jeneng ingkang Raden kundur wonten negari Mandaraka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun nikahaken dhateng Rama ingkang Rama menika sampun kladu yuswa sampun ngantos jeneng ingkang nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma kula nyuwun pamapunten. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo fong hong ora nanggono magawya gelari rawang wang hong. Iki ora pangling siwa pati. Kasinggihan mengaten Raden, kula ing merpeki dhateng jeneng Andika Raden. Ana apa wa pati? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning siwa pati pribadi? Nyuwun pamapunten. Raden Narasoma badhe tindak dhateng pundi? Wa pati wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Rama mestine wae wa pati mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negara ing Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara ing Madras. Niatku ora bakal bali marang negara ing Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara ing Mandaraka. Waduh. Menawi jeneng nganti ora den menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika pundin kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Loh. Ora lair batin kepiye? Tiang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka, tumunten ingkang Rama nangis muwun krana gertun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kala wau. Menika kinaruh pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batos sanggenipun nundung jeneng antiko Raden Narasoma. Siwa mati wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi tuwa iku sak pengendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar-ngawur. Luwe-luwe Kanjeng Rama kuwi nalindra ingkang wis kladuk yuswa. Mesthine wis tuwa ndhahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan lan wis ngerti.
marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajib dibeto nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung, aja nganti kesluruh dalan sing kleru. Pengendikane Kanjeng Rama wis paring dawuh, yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono crak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kene aja njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negara ing Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula jengat ten Raden. Lho, mesine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun pamunten. Sampeyan ngaten nggih mawon. Cekak aos. Kula kadhawen dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadhawuhan Kanjeng Rama mboyong aku kondur ing Mandaraka kasinggan mekaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh junjung derajatipun ing Kang Rama. Upama aku ora gelem. Mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Ku aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negara ing Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blendra-blendre. Nek yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wola-wali kaya Wikrista tumameng drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa Patih ngerangkan ana wong tuaku sing apik-apik. Apa karemane kudu kowe iso ngladeni Wa Patih? Nuwun mampunten. Dhawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika mboten kersa kundur kula kinan ngrudha paripeksa. Lho. Kok sae to? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan mboten kurun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenengan pun Raden Narasoma. Are jajal Narasoma kowe? Iya. Wapate are jajal Narasoma. Nek pancen Wapate kepengin jajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati. Ayo aja ndodok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Jaja muntap lir kretap duka wae asinipe. Nek kala kocak ngundar andir. Nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku basane wet kalau karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya Patih, kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, Wa Patih. Ning aku mung matur karo Wa Patih nek pancen njajal karo Narasoma. Ayo, ning kene ditemtokke, yen menang Wa Patih, aku boyongan ning Mandaraka. Nanging yen aku sing menang, nuwun sewu lho. Yen tak aku gawe wiraking wong tuwa, ndak aturi toto-toto, aku yang bakal ngerangket Raden Narasoma. Monggo, Wa Patih, tak ladeni sagedhekmu legane atiku.
Nuwun sewu, Mir. Tepuk sulo tegel kali sampean. Keunggulan sampeyan Raden. Wah mate. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparengipun wah mate. Anggenipun badhe ngrudha peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti wah mate. Nggih mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang wah bombong dene paduka Raden Rasuma sampun gadhahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasaran negari mangke gampil tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep pitanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Batur atos kaya watu kekarepan ing anggil Narasoma. Ya nggir, kula tiyang semua namung derek memuji, kula derek memuji dhateng ngersanipun dat kamur wengdat. Mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken sageta numusi satemah damel bombeng kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengan dika Raden kula antu-antu sak mangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma. Thank you.
Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Anakku ngger, anakku wong ayu. Nganti bingung gone pun bapa napakake kalawan awakku. Gonmu tansah duwe sloga ingkang beda kalawan adat ingkang wis. Pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan. Saka pertapan lelidang ana ing tamaning pertapan kaya ana sing mbok oyak, kaya ana sing mbok goleki. Nganti slagamu beda kelawan adat ingkang wis Setyawati, Pujawati. Apa sing mbok goleki? Lan karepmu piye? Gegayuhanmu apa? Gandeng kowe isih duwe wong tuwa. Aja sok ngiwakake marang wong tuamu matura. Apa ingkang mbok singetake ana ing cecege ngrasamu? Gage. Kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati Setyawati. Nuwun sewu Kanjeng Rama Penemban. Estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepadha paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak. Mboten namung jingandika ingkang boten saged nglenggahaken dhateng panjenengan nanging kula ugi bingung. Napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Penemban. Lho. Kok ngono wangsulamu? Para satata ingkang prayoga aja mebundheti astaning wong tuwa. Lenggah sing prayoga dina. Inggih ngestaken dawuh. Kaya aja selak, kaya aja ngapusi. Wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku, rasamu nedeng kodeng. Rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng. Disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung. Mula jupo yen panjenengan kuwi duwe penjaluk, waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani. Wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngargo belah. Yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati. Rama Penemban, sawetawis kula badhe munjuk atur. Ya, kowe arep matur apa? Estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Penemban. Oh lah dalah. Titiyoni gandayoni puspa tajem. Wancine dhewe-dhewe. Adat sabenimpen sing bakal nemahi kuwi yen to wanci jam 2 nganti tekaning gagat esuk. Winastan puspa tajem utawa kadoro dasih. Wancine ngimpen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem. Menika sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing brang wetan. Tegese wancine kadoro dasih. Kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Jroning impen kowe ngimpi apa? Rama Penemban, Rama Penemban. Salebeting pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kan satunggiling satriya saking nagari ing Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma. Salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih. Nalika semanten kekalipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa. Nedya sebaya mukti sebaya mati. Yo. Tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem. Dumadakan sepi samun suwung. Boten wonten lenggah ing Raden Narasoma. Rama Penemban, wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma. Kados anggen kula ledhang wonten tengahing taman. Menika kados-kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembung salebeting tetamanan menika Rama. Tumuli kula mlajar-mlajar
kadidene tiyang bingung angupaya dateng weting manah kula Rama Penemban mbok menawi raos menika sampun mboten saged dipun singetaken jenyatanipun kula sampun wantun waloka dateng jengandika Rama Penemban inggih mekaten Rama Penemban menawi Rama Penemban tasih kepengin nyumurupi ingkang putra pun Setyawati menika seger kuwarasan mapan wonten ing pertapan ngargo belah mugiya paduka Rama Penemban kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma Rama Penemban ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngong susuh angin ngendi ngone latala wong detian kala lutra Mas Patik Raja Dewaku larak tenan to ora bakal bisa goroh karo wong tuamu nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu. Lah beneran tamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sewijining satriya kang aran Raden Narasoma atmajaning nalindring Mandaraka. Setyawati kabagianmu ya kabagianing pun Rama yen to nganti kowe nandang susah aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngargo belah yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngargo belah yen ngono pancen pasti jodhomu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara Madras nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma cayu kowe aja gelo rasamu jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor wong lanang piye wae akeh mula kang sangga kuwi dina iki aku njaluk pamit tunggunan pertapan ngargo belah sawetara wektu pun Rama tak budhal ngupaya Raden Narasoma Rama kundur paduka Kanjeng Rama Penemban orang nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsayaning gesangipun Setyawati. Aja ngono menungsa diwenangake budidaya ning garis sing pasti gumantung marang kurbaning dat kang urweng dat wis aja walang ati rasamu tunggunen sawetara aku tak budhal golek Raden Narasoma sembah kula ingkang humiring jengkar paduka Rama Penemban yo Setyawati. Sumbar lindo bumi konjeng kumaludok ong kumaludok untuk ketuk
Ora nono babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Monggo wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasane atiku. Yen to iki ngungku aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkan ning Bagaspati. Gone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka si Setyawati Raden. Panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma. Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Bali Gus. Mas Suryanipun kok kati ngarengu. Sajak nawung sungkawa, Den, kula nyadhong dawuh, Ndara. Ndara kepareng kula cemadhong dawuh ing ngabdi pun nala gareng. Gus enten napa kok sungkawa, Ndara Pandhu? Enten napa Ndara kok sungkawa, Gus? Kakang Semar. Dalem. Rumangsa Rudra penggalihku. Bingung
mergo kepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Ah, mangkiriyen, mangkiriyen. Tembung sampean kok kaya ngoten. Ah. Gus, monggo. Napa to sing dipenggalih? Nek dikeparengake Semar cumadung dawuh, kula nyadung timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, ha inggih sampun. Kula jejering namung pono kawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Bantuk pepuntoning tekad Kakang Semar, aku nedya nyuwun dawing jawata ingkang ngerti marang legetaning ati menungso. Mula Kang Sangka kuwi jroning alas kene aku pengen nglakoni tapa brata. Semar, aku tunggunen ponokawan. Mareka den prayetna samuriras eko balik titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Kowe do krungu ora daramu nglakoni tapa brata supaya entuk wenganing Gusti wenganing dewa. Kowe kandha nunggu, kowe krungu to Semar, aku tak tapa kowe turu wa krungu ora, krungu ora. Aku ki wis tuwa, nek mripate kon melek ora kuat, kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora rek, aku ya wis tuwa, tuwa kowe mbane aku sing wis ngantuk ket mau, terus aku tak turu. Mun nek ndara napa-apa aku ditangekke utawa digugah, iki nek ora andisi Bagong aku ya turu. Waduh, cilaka iki. Aku nak turu becok ora ngusel-usel gong ora ngono to gong. Aku ya ngantuk tenan lho, aku sewengi urung turu. Ya garangku sing ketok sewengi jan ora melek mripate. Aku iki ya ning alas dhewe ya suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge rajak mak kaya ngene iki awas alas gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mule mung kariaran, Tru. Wah. Ha. Iki yang apa kaya wahing. Cangkemku ki ngono kuwi. Oh ya wis. Tru. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gak aku, Tru. Ngantuk aku reng, tenan aku kesel banget. Aku minggu kerja bakti, Senin kerja bakti meneh, Selasa kerja bakti meneh. Apa ora kesel awake aku kesel tenan reng. Kuwi melek engko gentenan, tak turu rong jam kok dek turu. Aku kaya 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 kaya. Aku halo. Ora ngada omong. Gong, ayo ngrembug. Apa ta apa gong kemajuaning desa. Kok kaslak ndasmu lho reng. Ya arep merem aku majak omong wae ora. Wah, aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku lara. Buta mandha tata gati wis raya. Wong tuwa jirek. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi, Tru. Reng engko tak potho ndasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan aku wis lagi kaho. Aku ngantuk wong nek kono apa-apa ditoleh ndoro iki butuh keselamatan. Wong kok jaga kok malah digrayangi-grayangi.
muni ya tre. Begitu tak totok tenan ditoleh ditoleh. Dilakukan tenan ya. Petra, tromburimu ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagong ngene ra tak bantem ora tangi kae. Manusia macam apa kowe? Ana wong turu dibantem. Eh, Kang, noleh ya le. Noleh ya napa ora napa-apa kok. Cah jiri, sirahmu rada medhon. Ngene, heeh. Wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petro digugareng, ya dibantem kae undang ora. Oh tak antil jerai tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Wah. Mengo tro, mengo. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marai iso edang edong kae kok. Mamen kaya dicokot lemet kae ibu. Watune sing rada gedhe, Truk. Ya, silincip, silincip. Ya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni kan. Topo sing serius. Topo kok naboki bokong? Wah demet ki. Noleo Pak, noleo. Wono kawane ora ana gaglak dadi cadung panganku kowe, Den. Dadi eneng macan semene kowe do mlayu ndarang. Kamu disaut. Petro, kowe sing jangkahmu ombo tanganmu dawa, ora iso ngrebut ndara tendhiang sirahmu. Wis mongso bolo kok. Aku arep ngaso. Udu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masake aku. Petro ora iso ngrebut mancan ajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Tru? Ndara direbut. Aku ngantuk telung bengi rung turu. Wis kraja kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut dudu adine Bagareng. Kuar ngantem sapa iki? Wis kentekan uang Etra. Rene? Ya. Macan tak uyake. Oh ya, wani wae kowe. Mung macan kecil. Oh ya. Wah, kene ning kuku barang kegonga iki. Kene nggo nyuwek matamu, matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugu, Truk. Nggo ngopo? Wis to? Ya. Duku pomring manut ya dawa apa cendak terserah ya watu wae watu ya kena ya bunder apa kotak kok anggere balena tak gajul kowe mung cerawet wae ora gawe kotak ya kena bunder ya kena ya wong kita konsik kok ya iya eh siar kok ngopo eh sing keproke ndasku lho gue nek mati weh lah mati urip gue gawe aneh gusti gawe nek pecah gue tak tambah leh cerewet gawe lah nyem si melang ya gue asko kaya itu roh kiki ngampe tenang aneh yo lamit lu ha weh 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 sitro sitro weh pisan gas tro pisan gas gajal ini sudah domentum ini yo pisan gas weh sopo pom gak malah muntah kok yo weh
ngene iki glereng ngene iki Truk. Macan ketok sak kucing mian. Ha iya. Direbut go. Ya, rebut e. Ora nemen melu lho Truk. Iya, iya. Wis tau yae rasa kuwatir. Kok bali gong keseseken. Oh iya. Duk. Entak cung ngono. Gimana kene? Iya. Musuh sing mentem aku tambahin Truk. Iya, tambahin. Wes iki wes tenan iki wes. Wes. Leleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku heeh. Hati-hati lho, Gong. Iya. Aku iso omong sapa iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae ayo mah aku ayo. Nah ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Nah, tenang ngene iki lho lah. Sapa kowe? Hah? Sapa? Aku wae. Heeh. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong? Heeh. Kowe sapa? Sardula Seta. Waduh. Serem. Heeh. Sardula Seta. Kowe arep mangan bendaraku. Aku ngelih. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku? Mangir ana sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpakin aku. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduna. Wegah aku lagi sedih kok iso meduni ngopo ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng rope Truk. Wis pantenan apa ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngopo nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis sak derma urip kok owel. Oh lha dalah ora lha dalah iki serius. Ya wis kowe medun sik. Hah? Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho sebabe aku isin. Kok isin ngopo? Numpakku ki elek. Kau engkau kaget perlu aku yakin aku ini mendung soalnya ngurah pokro. Yo. Tenan. Yo. Ura noleh. Ura. Suba. Yo. Oke. Perkara aku ini nanti tidak uang izin. Kecoba nanti ketemu gaduh ngono kayak gus. Ura masalah. Yo. Ngono tak kepenak tu rasa galak. Yo. Lah yo. Agak aku nak noleh. Ayo. Kau curang kau ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku kira bayar utang kendele ra jamak-jamak kok. Kok ming numpak macan. Yo, ya iya. Ya wis medun. Yo wis. Ora noleh lho. Ora. Aku tak melayu. Yo, melayu kok. Ya? Heeh. Ora noleh tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo.
Wis aku tak nang kene wae, Can. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, wis terserah. Are tok pateni ya sangarmu, are tok uncalke sangar, are tok pangan nek kowe doyan dagingku sangarmu. Yo, aja nganti lara ati karo aku. Ora. Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Diganeke ora sambat babar blas. Salah sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing perdilu. Perduli. Perduli karo aku. Tuh. Perih, Petra. Tulungi, Tra. Madan, oh, orang ngancur ke adikku tak bacok siramu, bajon, ora wedi, Gom. Dilinggis. Linggis, dasmu, ora wedi, dibano. Ora wedi, Gom. Dibendo. Tak bendo siramu, ora wedi, dibano. Ora wedi, Gom. Wenanu nang nawae, Tra. Main modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibano. Engko nek tak bacok macaning lomba mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap. Heeh. Mati dereng aku. Wes. Ayo, Gong. Arung siap apa ya? Ora mbacok ki ngandani dadi aku wis siap. Yo. Ayo, Gong. Alah. Lagi arep to. Bola bali terus. Yo. Mujar kowe. Mujar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan ngelumba, Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya, Gong. Nek kowe mati. Reng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati, Tru. Heeh. Ning nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah apa iso? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Ya nek mati nek. Piye rek? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati ki ora mengkurep. Lah ngopo? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Tenan, Tru. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antil mencelat kowe. Ya diam, Tru. Iya. Ra urung njaluk ya diam. Kilat kesit pindho tatit lambaing jembaring nadyan mung sak gelagah parandene tumama dadaning matenggo butol prating malikat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra.
ning lekas lukita linuting ditung katung kader ngamomong memangun manah rahayu awer kencang waru dayang pak pong bu bola kali cabe sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apanulan ingin dadi macan mau sayakti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetyo kita kelawan putri yang Mandura dina samengko sumuru pongger agan prapto negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Tali Brata Pandu Kawus lambaing Nalindra ing Astina Prabu Pandu Dewayana kadhangen sanggir patmono kawan kocap nalika semanten ingkang wis mentar saking negaring Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapta ing tengahing wana bingung bingung penggaling Sang Narasoma wau Narasoma Atma jendring Mandaraka Atma janing Prabu Mandra Dwipa ya Sang Mandrapati Kodeng sutane galih Sang Narasoma nalika semanten Paran margeng ngarsa tinempu Bawane kodeng jroning galih Sang Narasoma mila kendel datan mubah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat Dereng tanggungnya sawetawis lenggah Sang Narasoma dadak sakoleng mangke regemeng regemeng miyak kang mendung tumiyup saking dirgantara nenggih sang tapa begawan Bagaspati mulatana satriya kendel wonten madyaning wana sigra tumiyup saking dirgantara akarya kagiyat Sang Narasoma wau Pandhawa tata gati wis raya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang ladal Nuwun sewu sampun ngantos kejut ing penggalih wonten satriya ing mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe gladhi wanuh gulang tepang Raden
panjenengan menika sinten? Iki ana wujuding Brahmana, nanging apaes raseksa. Nggih. Kula pandhita ing arga belah pun Begawan Bagaspati. Begawan Bagaspati kasinggihan panjenengan sinten Raden? Yen kowe takon karo aku putra ing Mandara Katmajaning Prabu Mandrapati. Aku Raden Narasoma. Raden Narasoma. Semu pang pangaruno katine traning uga rapuh sadaning kukila ring kanikara sagetar kene donga nengkum ler bowo sing pine panco bebetoking ayam wana mrak manguwa keng pagagan om om dadake kaget bareng aku ngaku yen to putra Mandara Katmajaning Rama Prabu Mandrapati aranku Narasoma banjur klumpruk Premban wigatine Raden mugi welaso dhateng kula kraya-raya kula ngangelang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula punendang Setyawati anggenipun sampun kayungyun kepingin sanget ngladosi dhateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dhateng jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyawati? Kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados upaya jengandika Raden samangke kepasang yugya katujuh ing ngenudine sampun pinanggih wonten ing mriki. Mugia suka lilaning penggalih jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah. Supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden. Nyatlanganing kalanggiwan aklar pandan moncar dinon lir kegonang suremsara tetan padhang kasoran pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga. Penembat apa kira-kira kok ora iso mawas marang kananing Narasoma? Aku kuwi lagi sedih, aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negara Mandaraka mergo ditundung dening wong tuaku. Lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu?
teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyowati, mongko aku durung tau tepung karo anakmu, durung tau ngerti pasuryane anakmu iki kaya ngopo. Selagine bapakne wae wujud buta, lah apa meneh anake? Aku putra Nalendra ing Mandaraka, anake Prabu Mandrapati. Lah kok ming nampa anake pendhita, mongko pendhita buta kaya kowe iki, apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma? Wah, lancar. Nuwun sewu Raden. Panjenengan mangke menawi pinanggi kaliyan anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kaliyan anak kula ora. Apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan? Iya. Apa mbok aku anggap wong cepete napa piye? Iki anak ratu lho Bagaspati, aja sak penakmu dhewe. Iki putra Nalendra Mandaraka. Aku ora sudi ngladeni anak mayu kowe minggat. Kowe minggat terus kok papan kene. Aku tak neruske aku. Ah, saut dadi apa? Ah. Semune kowe ngruda peksa karo aku mbok saut, mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene. Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ingkang ora ngerti tata krama ya, hm. Ing atase aku putra Nalendra kowe ora nyembah lawan aku, malah semune dak sia karo Narasoma. Ayo lek pancen kowe iki pendhita Dedaya, pendhita ampuh, kowe pengen mboyong karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing balung wleting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih kula pitados kaliyan kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun prisani rumiyin anak kula Setyowati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyowati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk lho. Iki anakmu penemban? Inggih. Wola. Dos pundi? Mila sampun ngantos ngias dateng tiyang. Harpo bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono. Dos pundi Raden? Rama penemban. Piye, Nduk? Apa iki cocok kelawan ana ing impenmu? Raden Narasoma, Raden Narasoma sesembahan kula Raden. Jagat diobati karo jagat pangestu Ngara. Aranmu Endang Setyowati. Kasinggihan mekaten. Ngantos keroyo-royo kula nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh kula. Krana sampun kabondo raos tresna wonten ing salebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden, samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngargo belah mriki. Ugi paduka kepareng anampi dhateng pasuwitan kula, Raden Narasoma. Setyowati. Tembuk ing netra nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul. Kawawa nukulake rasa tresna jroning atiku. Mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh. Tuwing rasa tresna ingkang ngrembaka nadyan lagi sedhela, mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma, kudu nampa marang Setyowati, ya Endang Setyowati.
sampun gambuh menawi sampun matuk Raden. Kula tiyang sepuh namung jumurung dederek. Kula titip daging setampel getih setetes dateng jengandika Raden Narasoma. Penemban. Sewu-sewu kelumputan ku aku nyuwun pangapura penemban, mboten dados menapa. Jernatanipun sedaya sampun kelampah panjenengan ingkang saged paring kabagyan dhateng anak kula. Malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawaraken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Indang Setyawati. Kinaryo tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden. Kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Hayu dan Mas menika kula aturi nampi Raden. Tanpa pepindhan dene sak mangke kula sampun saged nuruti dhateng krentheking manah kula Raden. Nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi, mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ingkang keduga iso ngrubahake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma. Nanging bareng aku dipondhong bapakmu diboyong marang pertapan kene tumuli weruh kelawan sira Yayi Setyawati ya Endang Setyawati. Lah kok jebul. Wela dalah. Ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu bungah kantan wa upama. Dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho ya entuk tetimbangan iki bakal tak kanthi mukti ngawibawa Nyakrawati mbau benda ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyawati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dhawuh utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangane ngatiku sira Yayi Endang Setyawati. Kasinggihan mekaten. Ngibarate aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak pisungsuhake marang wong tuaku. Mongko mripate mau apik banget berlian. Neng kok mingsaka Kuningan, tegese embanane mingsaka Kuningan. Lah kuwi, lek kuwi sing nang kono kuwi. Inggih dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewaya nggonku bakal matur kersane Kanjeng Rama yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati suwan ngersani Kanjeng Rama yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan. Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujute ali-ali sing watune apik mau sliramu Yayi Endang Setyawati ning embanane kok ming saka Kuningan saka perlu saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu. Lajeng kepareng paduka kados pundi saking agenging raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyawati wonten dawuh. Kris Ki Ayu dan Mas iki paringane wong tuamu. Inggih. Mora aturna wong tuamu barengipun. Pusaka Ki Ayu dan Mas iki durung ana rangkane. Aturna bapakmu iki rangkanana aturna bapakmu Setyawati. Tanggaping gati Sang Setyawati. Nalika semanten mulang ingkang ngeroko ngedalaken pusaka Kyai Udan Mas paringane Sang Begawan Bagaspati. Kandi paring pangandikan sumados madosaken warangka. Wis tanggap kersaning Sang Narasoma. Palandene wahaya ing batos Sang Setyawati paran warga ngaso linambahan. Bawane agenging rasa tresna kelawan Kang Raka, miwah tresnane kelawan Kang Rama. Parandene mangke nadyan grayah-grayah hastane anyandak curiga Yayu dan Mas
binoyong ngersaning Kang Rama Sang Bagaspati lagi sanging Dang Setyawati wau. Saki rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadhep ngarsaning pun Rama sarya tawang-tawang waspa kowe nangis ora pangling kowe pusaka. Kau paringanku, Yayu dan Mas. Iya. Ewa hoyangin kulo bedi munjo atur sobatu kau Kanjeng Rama. Jebul nyatani pun katresnan meniko amrat. Abot piye. Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Yayu dan Mas. Dawuh kalian ingkang putra pun Setyawati kinen monjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Kang Mas Narasoma paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dhateng kuningan menika kala wau Rama perban latara. Ya, aku wis tanggap kelawan karepe bojomu Jawati. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawati no Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Boro rungokno kang dadi dawuh kungger. Rungokno. Bapakmu iki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Aku mendito sing tak golek iming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo. Kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawati, kene kerisku kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapunten kula mboten saged mentolo. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentolo tegese kowe bakal kehilangan bojo Narasoma kae ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem atine ben seneng pikire
mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu, sing wigati uripmu kebak ing kabagyan. Nadyan kugu nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa, Setyawati. Kados pundi? Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama? Wis, Gage. Aja kesuwen. Galu. Nek nganti ora mbok tindakke, bojomu mrene, Setyawati. Bojomu mrene. Mengko yen nganti ora tok lakoni, kowe bakal nampa duka saka bojomu. Limping Kang Putra Sang Bagaspati nalika semanten Kris Kyai Danupastu manduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Somo mantuku cah bagus. Aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing kaya ngene. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe. Ayo mono anakku. Kowe tak enteni ning bukur pengarep-arep. Mongso kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe ngger cah bagus Narasoma. Raden tenageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden. Ngantos lampaning keng pekaten menika kala wau, kula saged nglampahi dosa menapa ing badhe kula sandeng. Samangke badhe kula aturaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Setyawati. Pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Ya kaya ngene iki. Wis ora bakal aku selak. Sarto aku ora bakal tidho-tidho marang katresnanmu. Wiwit dina iki, kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok. Aku janji Setyawati. Thank you.
berbelabar sanggen ingkang sampeyan gantung pasisiran jejel riyel rapet pepit prasasat atau pandengkul datang Purselo para dene mangke tidem jinem jinem madaning pasawakan negari ngastina tanon ing sampeyan nyabowo godhongan tanah ngobah samirana datan mampah kabar bawan wingit timbaning sang katung dadak sakling mangke kawis tengah rapi kuno tagung ing manduro sang noto Prabu Baladewa riwanya mingga datulah yoga gabyuk ranglan kaling kengerayi sato tolong gak madaning datulah yuk tambu-tambu suka ning gali sang noto Prabu Duryudana boyono pari gawi opo dining kengeroko manduro keparang rawuh wonten negari Ngastina palantini mangke dering wonten biar sing pangandika among swara gongso munyah ngrangin keplok pepinjalan Takarya Asri seneng madaning pasewakan Hijawi Adya Blo sikep kedamel tumbae ngrampe jati ngarang pengin megarke jamur barat Dhata sakuling mangke sata sumedhar pangandikan mangul jeneng pangandika sanata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Bye.
tretenon neng mase waka sono maneka warna beteng Udyana miwang pandra sarwarukma manek noro noro wata Prabanya kang su mirat kenyaring tejo laliwaran lergi lonce sereng katet wimbo kakanda amre me tiuping maruto maruto mando saparan mangambar ongas ong Niwang Sukmono Madin luwih kono sasmintaning sumjagat awasisaning Bathara Paman Paman Haryo Sengkuni kaprayogakno anggone pekendhela si Paman Maniro Piji saha ngadhep ngarsane Maniro Paman Patih Haryo Sengkuni kawula non kirang anak Prabu sampun mboten kirang mrayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan ing meloso jener namung dene lan sak sampunipun keparang kula ngaturaken
sembah sumung kemeng pangabektinipun ing abdi kepatihan mugi kunjuk sanda pepodo paduka ngger anak Prabu. Kula tampi namung dawaho sesami-sami ngemutono bilih jeneng andika paman menika tiyang sepuh kula piyambak. Nanging jejeripun kula Nalindra jeneng andika menika dados patih dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula mboten hanampi dhateng sembahipun paman patih Harya Sengkuni. Namung kewala sembah jeneng andika paman dawaho sami-sami paman patih Harya Sengkuni. Kawula non ngger anak Prabu. Menapa ing sampun maduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kaprayogakno anggen jeneng andika lenggah paman patih Harya Sengkuni. Kula nom sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika ngger anak Prabu kawono non. Biwa bapa ing suku limo. Katuran karaharjan rawuh jeneng andika bapa ing suku limo, bapa penembahan turun ing suku limo. Oh, astaka swala sila berdoba swaru gimbal sumarante sumarante hawela hawela. Nun ing geger. Tansah pinanginan ingkang widadan ring sami kula sowanipun ing bapa ing suka lima manggih Basuki sowan kula nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna namung kepanung ing bapa ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kewala kunjuk kersa paduka anak Prabu Semban kula ing ngestina anak Prabu Duryudana bapa menembahan kula tampi akarya bombong birawaning manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa menembahan turun ing suka lima. Oh nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing mbok ing suka lima dinten sak mangke menika ngger kula nok-nok. Apa dene sira Dimas Karta Marmo? Prayogakno nggone si ading ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Karta Marmo. Lho iki Kanjeng Diwaji Semban kula. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabian toro. Namung kepareng kula aturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Sinuwun sesembahan kula. Ndak tumpuh si adik ngabek dikalupun kakak ora liwat pengestune pun kakang tampa nono lan meratakno mering sagung kang padha sumewa apa dene tatanan mering para wadya bala kang padha gandung sibo riklenggan sak mengko jeneng ingsun diamba barake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawaken badhe kula estokaken lan badhe kula candhi nggo jimar jinuwun Dimas Karta Marmo iya prayogakno nggone sira ngadhep ngarsane pun kakang kawula nok-nok. Sampun mboten kirang bagian kula ngabian turung ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Nur mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jeneng andika Kanjeng Koko Prabu Mandura ingkang rai ngestina ngaturaken pasegan monokrami. Kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Mandura. Jagat kuasisan ing Bathara Wayah tur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Iye, Yayi. Tansah pinanginan ing kawidadan ing sami kala sowan kula saha asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi. Akarya bombong birawaning manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kewala kula aturi nampi. Yayi Prabu Ngastina. Kula pundi ing jimat dayana ing kasantosan Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sarawu paduka adamel kogel sarta kodeng raos ing manah kula. Krana alit mboten utusan gandhik sakembaran paduka paring nawala. Agengipun utusan Ayoka Mandura bilih riklenggan menika paduka badhe kepareng rawuh Koko Prabu. Upamiya paduka paring cecala ingkang saderengipun kula nedhi angrakit kroto kinarya methuk paduka. Saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampianipun kadang kula werda ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Sesembahan kula Koko Prabu Mandura jagat kuwasaning Bathara Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul buyuh manahipun ngroko ing Mandura. Namung semanteno jaragan menika sampun dados kewajibanipun ngroko ing Mandura bilih kula menika minangka dados pengayomanipun para kadang-kadang kula sata Kurawa. Tata upacara ning kanalendra ing mekaten menika kula wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng ing Raka ing Mandura Yayi. Jalaran tumrap ing Raka ing Mandura pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngastina menika tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Mandura malah kala mangsa benjang. Menawi wonten wekdal ingkang sampun katetepaken menawi kadang kula para sata Kurawa mliginipun paduka Yayi Prabu Duryudana badhe keparang rawuh wonten negari Mandura. Kae jalno jigo kelawan pekewo durga masa nggo rugi
Mandura karengku kados dene Ngastina, Yai Prabu Ngastina. Matur sanget nggih panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten sak lajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Koko Prabu, sababipun menapa lan wonten wigatos ing kados pundi dene sing ngandika Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing Praja Ngastina menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumenten kababarna. Nanging meraiwat itu meraping pura kadang soa pura wadiyo buluk lo dari akan manjing salah beti kedatun pepanggian catur netro klan buntur yudono lulu yayi kulo wonten timbalan nuwun sewu menopo samun sak terpipun menapi wonten pandangan ingkang kados mekaten jalaran miturut namol ingkang sampun kulo tampi sowanipun ing roko ing Mandura wonten Praja Ngastina menika krana kulo nampi nawala timbalan. Kulo nampi nawala timbalanipun Yai Prabu Duryudana lumantar nawala sareng kulo Surasa setunggal boko setunggal tapa astanipun Yai Prabu Duryudana bilih ri kalenggan sak mangke ing ngeroko ing Mandura dipun boyongi supados sowan wonten negari Ngastina. Malah sejatosipun tuwuh tandha pitaken salebeting manah kulo menapa to sababipun dene sak mangke paduka Yai Prabu dadak ngrawuhaken dhateng ngeroko ing Mandura Yai. Wonten perkawis menapa menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana andra ingkang puspita rum asiring samirana mri om sekar Maweraras ernaning griya sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono ngantos kalipian dhateng kawontenan ingkang sejatos kula nyuwun pamunten Koko Prabu kula nembe kemutan bilih kalenggan sak mangke kula hambuyungi dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ala dalah yayi mboten dados menapa ingkang wigatos ing kalenggan sak mangke ngroko sampun kepareng sumantar garing Ngastina lan daya-daya kula nyuwun dawuh menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelanatan ingkang sampun Koko Prabu. Wale-wale menapa ing lenggan sak mangke panjenengan badhe kula ajak pirembagan wonten ing madyaning pasewakan ageng negari Ngastina mriki. Yayi. Kula sampun graita nanging mbok menawi panggraitanipun ingkang roko ing Mandura menika lepat. Panggerbaning manah kula menika mangke kula suwun boten cocok kalian ingkang kula rantem wonten salebeting manahipun ing roko ing Mandura jalaran sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Yai Prabu menika nimbali dhateng roko ing Mandura sepisan tentu negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rempon tegesipun wonten setunggiling nalindra manca negari ingkang badhe anjodhak kanjung ing kawibawan paduka Yai Prabu Ngastina menika sepisan ongko kali pendak-pendak jejer Ngastina
Monggo panjenengan Prabu menika menimbali dhateng Roko ing Mandura. Ora wurunga mesti ngrasani para Pandhawa cilike gedene mesti bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gawe srana patining Pandhawa. Yayi. Mugi-mugi sakedhakan menika mangke mrucut saking gembolan uwal saking kudangan kula. Ingkang badhe rembak wonten ing madyaning pasewakan menika mboten badhe rembak dhateng para Pandhawa, mboten badhe rembak dhateng parang muka ingkang badhe datangi negari Ngastina. Babar pisan mboten. Regegan sak mangke kula mboten badhe rembak kadang-kadang kula para Pandhawa. Milah kula mboten badhe wadul menawi Ngastina menika wonten mengsah ingkang badhe andhatengi. Namung rembak dhateng lampahan ingkang sampun kelampah lan kula lampahi Koko Prabu. Bab menawa dinten ingkang kepengker wancinipun Hanggara Kasih kula menika nyumpena ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan kula nampi sasmitaning dewa bilih jawata badhe nurunaken kanugrahan guragapan raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Guragapan raos sing manah kula sasampunipun kula wungu saking nindra ing atasipun jejeripun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana pisah pisan menika kula nampi sasmitaning jawata kedah gayuh kanugrahan Koko Prabu. Pungun-pungun sasampunipun kula wungu saking anggen kula nindra paran marga ing kedah kula lakoni jer selawase urip Duryudana menika mboten nate gayuh kanugrahan. Lah kok dinten sak mangke kula tinuding supados gayuh kanugrahan Koko Prabu, mboten wonten ingkang saged kula toleh-toleh kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula suwun paduka paring kepadang dhateng manah kula ing nandhang kepeteng menika kula wau Koko Prabu. Mangga riyin dayi. Sakmenika kula badhe nyuwun mriksa wonten miyos ing pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana. Penggalipun Yayi Prabu ing nandhang kepeteng menika kula wau nuwun pamunten. Petengipun papan wonten pundi? Anggen kula nampi sasmita jawata bilih kedah gayuh kanugrahan Yayi. Piranganipun titah wonten ing jagat menika kathah sanget. Jenengan menika tinuding dening para dewa supados gayuh kanugrahan menika tegesipun jawata menika mboten supe dhateng Yayi Prabu Duryudana. Jawata menika tasih gatosaken dhateng Nalindra Ngastina kadang Yayi Prabu Duryudana. Malah mesinipun menjenengipun Yayi Prabu menika ngucap syukur ngersani Gusti dene sampun tinuding dening para jawata dipun paringi priksa bilih jagat menika badhe kedatengan kanugrahan. Lah kok malah peteng penggalipun menika lajeng anggenipun mitang menika kados pundi? Ing atase wong sak jagat menika kepengin banget entuk sasmitaning dewa supaya gayuh kanugrahan. Lah kok malah panjenengan nampi kanugrahan saka dewa diparingi sasmita kok malah peteng penggalih menika? Nuwun sewu. Anggenipun menggalih kados pundi menika? Nggih. Sebab wonten dasaripun. Dasaripun menapa? Kula menika nek kon gayuh wahyu bingung. Kula dereng saged gayuh kanugrahan. Sajek jumlek kula menika urip wonten alam padang belum tahu kedunungan kanugrahan. Koko Prabu pirsa piyambak marambah makaping-kaping kadang kula nyobi gayuh kanugrahan parandene gagar wigar tenantu karya langkung-langkung kula. Kula menika dereng nate lampah prihatos lampah papa brata badhe gayuh kanugrahan sabab tumrap kula kanugrahan menika mboten wigatos. Lho mangger piye kanugrahan kok mboten wigati menika? Terus pundi Yayi? Jalan menawa malih ing badhe kula upadi. Kula sampun kedunungan derajat pangkat, kula sampun kedunungan kadunyan, kula sampun sugih seprapat jagat kesugihan kula menika. Kula ajeng golek napa melih. Keplalah entuk kanugrahan ning uripe sengsara, uripe rekoso, uripe sarwa kekurangan. Tumrap kula kanugrahan wonten ing jagat menika ingkang sampun kula sandang derajat pangkat semat kadunyan kabeh kecukupan. Kula badhe pados menapa malih. Mila dumugi sapriki kula dereng nate gayuh kanugrahan dalaran kanugrahan ingkang sampun kula raosaken wonten ing jagat menika kula kinten sampun langkung saking cekap jagat wasisaning putra wayatra jagat. Nuwun sewu Yai. Menawi paduka Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau mboten lepat, mboten lepat namung ingkang dipun westani kanugrahan kadunyan menika ingkang panjenengan ngendikaken menika derajat pangkat semat lan bondo menika kanugrahan kadunyan. Monggo menika mboten langgeng Yayi, menika mboten langgeng. Nanging benten kan kanugrahan ingkang
dipun dawaken dening Gusti Angkari Jagat Tai Para Jawata. Menika badhe ngemong dhateng raga lan jiwa, ngemong dhateng lahir lan batin supados anjok dhateng margi ingkang leres. Ning kanugrahan ingkang panjenengan sebataken menika kanugrahan kadunyan. Derajat pangkat lan semat menika namung sampiran benjang sak wanci-wanci Prabu sampun dumugi. Titi mangsa kala sowan dhateng ngersanipun Dat Kamur Wegdat menapa sampun panjenengan raosaken menika mboten dipun beto wonten ing alam boko. Nggih. Mboten dipun beto. Ingkang dipun beto namung kelakuan, tingkah laku lan tindak tanduk saben dintenipun mila tumrap kula Yayi Gandeng. Yayi Prabu sampun saged raosaken kanugrahaning kadunyan. Ingin sampun panjenengan raosaken inggih menika wujudipun derajat pangkat lan kadonyan menika kula wau. Langkung sae menawi lajeng dipun jangkepi mawi kanugrahaning batin ingkang sampun dipun dawuhaken dening para jawata. Sranane ya goleki, ya ngupadi, ya piye carane mbudidaya supaya klakon entuk kanugrahan laek batin menika kula wau. Caranipun kados pundi? Kudu tapa? Kudu prihatin. Kula ora betah prihatin, kula ora betah tapa, kula ora kuat poso. Kula mboten badhe kasembadan menawi kayu kanugrahan kedah laku prihatos. Caranipun kados pundi, Yayi? Laku prihatos menika tumrap kula namung kinarya ngonceki dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah, tegesipun mulat dhateng kawontenan ingkang sampun kepengker. Tiang laku prihatin, tiang laku topo broto menika mboten kok nyembah kalian ingkang bau reksa ingkang kinarya topo menika mboten. Namung nintingi dhateng lelakon ingkang sampun kelampah. Nintingi dhateng lelakon ingkang sampun kelampah. Racaipun tiang lakoni prihatin, lakoni topo broto menika rumiyin tiang menika watakipun angkara budi candolo nanging sareng inget dhateng purbaning Wang Mahanasa lajeng laku prihatin, laku topo. Tembunge topo menika sak tata wong popo. Ngrasake wong kekurangan, ngrasake wong ngrekoso. Supados saged ngraosaken tumindakipun nalika semanten menika klentul lan saged kinarya kaca benggala. Resik dhateng lahir lan batinipun supados suci malih kados dene bayi ingkang nembe nairaken. Menika tiyang ingkang badhe nglampahi topo. Nggih. Namung semanten tiyang gayuh wahyu menika mboten kok topo, mboten kok daprihatos kok nggih. Inggi, lajeng. Ujaring para kakek kaisa menyebataken sabdanipun para pinter, ngendikanipun para brahmana, sami nyebataken yen to wahyu menika mangke badhe betah momong dhateng jiwa raganipun titah, menawi titah menika sampun saged leksanani kewajibanipun minangka urip wonten ing alam padang dados titahing Gusti. Inggi. Mila nadyan boten nglampahi tapa broto menawi titah menika saged nglampahi kewajiban minangka titah ing sampun dipun kudrataken dening Gusti Kang Manasa, titah menika pantes nampi wahyu. Waton saged nglampahi tigang perkawis. Tigang perkawis menika napa? Lila, wani lan kurban. Lila. Lila semang-semang lila menika ikhlas. Lila menika ikhlas tegesipun piyambakipun gesang wonten ing alam padang menika kedah ikhlas dhateng gesangipun. Sabab wong urip menika dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ming mligi peparinge sing Mahanasa. Inggih. Mula lila wani utawa mlarat ya ikhlas, sugih ya wani, sedih ya ora apa-apa, bungah ya ora apa-apa. Dirasake kanthi bombong rasane ati menika lila. Inggih, salajengipun wani semang-semang samar-samar mengkogek menika sampun bondo tadi sumanding. Aku tumindak ngene mengkogek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengkogek kaya ngene menika sampun boten wonten petangan. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamur Wegdat menika wani. Inggih. Lajeng kurban. Kurban menika werni kalih. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dono driyah weweh paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring pangan wong kaluwen, menika kurbaning lahir. Mongko tanpa pamrih. Mongko tanpa pamrih. Sampun ngantos menawi panjenenganipun Yayi Prabu menika peparing dhateng tiyang ingkang kekirangan
lajeng pamrihipun supados dipun dongaaken saya Kuncoro saya Jayeng Bawono menika tegesipun sampun boten ikhlas mongko racak-racakipun sak mangke menika wong nek nyumbang kuwi mesti njaluk didongake mesti menika inggih nyoh kowe tak wenehi semene ning aku donak dongakno rezekiku entuk ijol sing akeh menika ada jaban ngaten menika tegesipun peparing menika sampun dipun dadosaken dol tinuku menika sampun boten sah lajeng sak mangke menawi gagas wayu menika iki dipun gagas menapa nggih mbok iki sampun bab saswitaning dewa menika nek pancen panjenengan sampun dipun saswitani dipun tuding kaya kanugrahan nek entuk ya syukur nek ora ya wis ora apa-apa nek tumrap kula ngaten kemawon sampun padhang anggenipun menggalih nggih Bapak Duno wonten dawuh nggih Mrai Bapak Duno gadah pemanggih menapa tumrap kula bab wahyu menika kala wau wigatos kok nggih wigatos wigatos kados pundi nyatanipun kula kaget paduka anak prabu menika nampi saswitaning dewa tinuding supados gayuh kanugrahan loh ing ngatasipun ngestina menika wonten pendhita kondang monyor-monyor kula menika saben dina tapa saben dina prihatin saben dina poso lha kok kula ora entuk sasmita dewa kok malah panjenengan menika tegesipun paduka menika setunggiling nalindra ingkang saestu pinunjul dhateng sesaminipun nggih mila bab saswitaning dewa menika kala wau panjenengan kedah ngupaya nggih kedah ngupaya kudu goleki sabab menika dawuhipun para jawata nek boten dipun padosi mongko panjenengan boten kedunungan wahyu wah menika mangke ngestina badhe nampi welaking jawata ngestina badhe nampi bebendu saking para dewa menawi paduka anak prabu boten kedugi angu lari wonten pundi dunipun wahyu menika kala wau kosek kakang kok sampeyan le semangat banget arep golek wahyu ki apa sampeyan iso goleke lho Dik Pate wahyu ki ora kena diwakili sapa sing gayuh wahyu ya kuwi sing kudu gayuh ora kok aku sing golek terus tak rekek tak wenehke kowe kuwi ora iso Dik Pate lho la iya la kok sampeyan kok sajake kaya ngerti-ngerti ya dunenging wahyu mau apa kira-kira sampeyan ngerti dunenging wahyu nuwun sewu Dik Pate anak Prabu Duryudana durung paring dawuh wahyu mau jenenge apa mergo wahyu kuwi pirang-pirang nek pancen wahyu mau iso dijenengake dening utawa anak Prabu Duryudana kuwi ngerti cetha jenenge wahyu wah mengko aku sing bakal goleki nggih menika wonten tiyang kang semaguh badhe ngupaya wahyu nanging kedah ngertos naminipun wahyu menika kala wau dereng kemawon kula aturaken jawata paring wangsit bilih wahyu ing badhe tumurun menika nami Tejomaya mila dinten sak mangke Bapak Duno menawi panjenengan ngertos dununging wahyu Tejomaya wonten pundi nah lak ngaten ta dados cetha jenenge wahyu menika cetha merga nek ora ngerti jenenge ya nek entuk wahyu engko nek wedok ha cilok ta nggih merga wahyu menika saged jaler saged setri ning bareng ana jenenge Tejomaya cetha nek kuwi wahyu kanggo piyai kakung merga jenenge kanggo teja ngono kakang heeh nek ngono kakang ngerti bakal tibane wahyu Tejomaya kuwi lho Dik Pate nek kowe takon bakal tibane wahyu Tejomaya kuwi mau aku durung ngerti seprene Dik Pate pendhita kok mencla-mencle neng kejaba saka iku kuwi sebab kejaba saka oh kejaba saka kuwi aku iso goleki Dik Pate aku iso goleki aja mbok sengko aku pendhita loro saudan telu saurupan aku aja anggap aku pendhita cepete nang perkara wahyu kuwi mau kowe aku yang bakal bisa mbudidaya ngupaya Bapak Duno wonten dawuh nggih menawa panjenengan saestu kersa mbudidaya tumraning wahyu menika kala wau nuwun sewu menawi madosi papanipun kula sagah menawi madosi papanipun kula sagah nanging menawi kedah mboyong nyuwun pangapunten mangkirimin kedah mawi petangan ke ganep margi menapa panjenengan ingkang nampi sasmita kok kula ingkang mboyong menika mangke ndak nampi dukanipun para jawata ewa semanten menawi kula kapasrahan supados ngupaya papanipun saha sakmangke menawi paduka anak prabu lila wahyu menika kula ingkang mboyong oh nggih kula mboten badhe selak kula mboten badhe mingkung ing dawuh paduka anak prabu ngestina menawi telu mekaten dinten sakmangke malah babar wisan Bapa Duno kula pasrahi supados mboyong wujuding wahyu Tejomaya wangsul tapi dipun beto kundur wonten negari ngestina piye sagora kakang waduh mau kile omong ki cetha kaya wong pidhato kok bareng saiki dipasrahi gawean kok waduh dados menika
kula ingkang ngupadi nggih. Kula sepangkaken jero panjenengan ingkang sagah. Oh nggih, nggih. Nah itu mangkaten. Kula nyuwun wekdal sawetawis sing mangke kula badhe sawetawis nilaraken negari Ngastina ngupaya wonten budi durungipun Wahyu Tejamaya. Dipatih mangsekseni. Nek nganti aku ngora entuk, oh aja dutang Begawan Durna. Kowe aja srawung karo aku. Iya, iya, Pak. Kali ngleleng men bengi iki ora. Kaya entuk-entuk gawe. Wis to, nek ora nganti sesuk-esuk aku ora entuk gawe. Goyang Wahyu Tejamaya. Oh, sesuk bengi aku turu kotak. Lah ya kabeh ya turu kotak kok ya kok njer arep turu ngendi rumangsane ra. Lah, kuwi sumpahku lho, Dik Pati. Iya, iya ngerti sumpahmu. Iki nggih sendika ngestakaken dawuh. Panjenengan kersa mboten ketang klungsu-klungsu anggen kula badhe ngupaya kedah kasembadan jer menika dawuhipun anak Prabu Ngastina. Panjenengan kendel kemawon wonten negari Ngastina, kula ingkang sagah badhe mboyo wujuding Wahyu Tejamaya, kanca kersa paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesongko. Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kura reka kiri-kiri ronang kono ronang kono magawe gelari ro wang-wang. Oh. Didhemat dening Pasewakan Agung. Sami midhanaken maninganipun nata ing Astina wiwah pandhita ing Sukalima. Dados didhemat dening Pasewakan. Tanon ingkang sami nyabuh kaprabawan wingit pimbaning Sang Katung Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut udharawan gandhen wadu darawa kecoh nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa taping muri kasebanipun amuk apa to kang dadi tarunane para rumajan roko rangking gajah medhot saka wandi lan kejawi namung utusan saing karang kadempel nenggih putra ing Jodipati wragiling Raden Werkudara nenggih Bambang Antasena ingkang mantun mancat panca niki dadosaken cingak kang samya mulat. Dajo geger kang samya muni ngomangre mbah para kawula kanca pihak biyen ana daya mikir dalan.
tata trapsilaniro. Ngacomaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto kados paripun anggen kula nampi pengdiaripun Koko Prabu menika kados dene sowanipun anak kula ing Randu Gumbolo Punantasena Koko Prabu jagat wasisaning kubotor wayah tur jagat yayi nadani ngoro ing mandura piyambak gumun ing atasipun Antasena sowan mongko tanpa taliwur ing saderengipun yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun dene Antasena sowan ngabiyantara wonten negari Ngastina Koko Prabu lenggah ing prayogi ngestaken dawuh nggir anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangudhap nanging kababaru dadi pakarti Antasena padha rajo sak prabamu Antasena slamet Pakde tekaku ora lan suwiji apa tansah pinaungan ing kawidadan niring sambikala aku ngaturke sembahku katur ya Pakde ya tak tumpu pangestune wong tuwa wae tampanana tak gegem dadiake jimat anak kula nang Antasena padha rajo saprabamu nggih Pakde bule slamet teka aku Pakde wah kok bule to mbok ya Baladewa ngono kok kaya kebo wae ya Pakde Baladewa slamet teka aku aku ngaturke bakti katur ya Pakde Baladewa. Ya, pangestu ning wakmu mandura wae tampanana. Ya tak gegem dadiake jimat. Wayang Mas Antasena katuran Karaharjan. Simbah Patih Sengkuni slamet tekan aku, Mbah. Aku ngaturke baktiku kunjuk ya, Mbah. Oh, inggih, Nger. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Oh, Nger. Putuku wong bagus. Putuku wong jlonet, putuku wong sigit. Antasena kowe padha raja sak pratamu ya, Li. Ya, Nger, ya, Nang. Selamat teka aku Mbah Simbah Soko Limo to iki. Oh iya iya aku Mbahmu Begawan Durna. Ya iya. Aku ngatur ke sembahku katur ya Mbah. Oh iya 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 tak tampa tak tampa. Oh ing atasine negara Ngastina. Bapakmu kuwi karo aku ngaku bapa, ngaku wong tuwa, ngaku bapak, ngaku guru. Kowe kuwi anake Werkudara kok ora mampir neng Soko Limo, ora ngabari Soko Limo. Aku mau mampir neng Soko Limo, Mbah. Lho. Mau mampir neng Soko Limo? Heeh, ning suwung ra ana wong. Mbah Putri lagi mangan kolon jono tak takon iki ora wangsulan wing bengingeh bae pancen Mbah Putri ae gejala bisu. Oh aja sok takon Mbah Putri takon cantrik-cantrik ning Mbah Putri kae nek tok takoni ora remaur ning malah mengko malah ucul yo penak nang lumbamu yo nggih Antasena putuku wong bagus yo wis ora kurang kepenak Mbah Antasena ana dawuhmu apa Pakde Suwan Lumpati nimbalan apa diutus pepundhenmu Pandhawa wong tuamu Pandhawa apa pancen saka karepmu dhewe. Sing gedhe pangapuramu ora saka karepmu dhewe, ora saka karepe pepundhen Pandhawa aku Suwan. Saka karepe sapa? Lah iki ngene. Aku kuwi arepa satriya ning cedhak karo para panakawan. Panakawan ya klebu Semar Gareng Petruk Bagong. Nalika semana ning pertapak utawa ning kasatriyan Ngrandu Gumbolo aku ngrasake sepi, aku pengen dolan ning Karang Kadempel guyon karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Ning tekan Karang Kadempel sing tak temoni ora kabagyan
jebul lagi podo tangis-tangisan ya kuwi gareng Petruk karo Bagong sebab apa para-para kawan kok kudu sedih jalan wis ana telung sasi iki kakekne Semar lunga saka Karang Kadempel mongko ora ana baban sing mengondo ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan sing puntes ora ana kawula pedhukuhan sing entuk pamelinge Kyai Semar Badranaya lah gareng Petruk Bagong nalika semono sambat karo aku kon goleki menyang endi dununge bapakne kon takon sapa wae sing kirane wong kuwi ampuh wong kuwi waskita wong kuwi pancen lantip panggraitane aku bingung aku kudu nendi lek ku goleki lah kok maknyut aku kelingan Eyang Durna Eyang Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor wasis lantip panggraitane tur ngerti sak durunge winarah mula ora jenemukan nek kondang monyor-monyor yo mula terus aku tekan negara Ngastina kene wigatine nuwun sewu lho janjane aku ora arep ning negara Ngastina mau pancen bener-bener tenan-tenan wis mampir ning Sukalima ning jarene cantrik cantrik Sukalima Eyang Durna ning Ngastina terus aku jujuk negara Ngastina lah kok dilalah ngepasi dina pasewakan agung nyuwun pangapunten yo Dik nyuwun sewu nek sowan kowe iki ora duwe karep karo panjenengane Pak Dito ning aku tak nyuwun ngampil Begawan Durna ora ketang sedilo wae jilih Bapak Durna. Heeh. Endo ora? Sewengi wae. Arep ku ngopo? Ming arep tak takoni nyang endi lungane Semar Badranaya. Nek Eyang Durna kuwi ngerti, tegese netepi marang kondange, le kondang pendhita kondang monyor-monyor. Ning nek Eyang Durna kuwi kok ora ngerti, aku ora trima. Tantrimane Antasena. Tantrimaku Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Dasar apa kowe wani matur kaya mengkono, wani ngelungake marang bapa Begawan Sukalima. Kowe sik Eyang Durna iki wong endi? Kuwi wong atas angin. Kuwi dudu wong Kurawa, ngono. Nek Eyang Durna kuwi wong Kurawa aku ikhlas, ora apa-apa. Dasare Kurawa kadange Pakde Duridana. Ning Durna kuwi dudu wong kene, dudu wong Jawa, kuwi wong luar. Ngono. Kuwi wong manca, kuwi nek nang kene janjane turis, ning turis pekok. Durna kuwi. Ngono. Le manggon nang kene mergo mbok paringi derajat pangkat lan semat ya kuwi pendhitane ratu mula terus manggon nang kene. Lah, nek nganti Ngastina iki dinggone pendhita sing ora nyata, aku ora trima, aku ora seneng. Mergo Ngastina kuwi nggone bapakku, Ngastina kuwi nggone wong tuaku. Pak Diki ming ngilih, kok to? Sok wayane mangsa kala tumapak ing perang gedhe Bratayuda ditandha sapa sing tenan-tenan duweni Ngastina ya kuwi ingkang bakal unggul jroning perang Bratayuda sapa sing gaweane urik tumrap negara Ngastina ning kono bakal mati kabeh kuwi tenan oh to Pak Dik yo cocok cocok wis takono Durna nek pancen ora iso ngerteni Semar menyang endi wajibe ya kudu lunga Ngastina aja nganti ketekan pendhita sing ngaya wara ora nyatane. Lah iya. Pak Di cocok to. Aku cocok. Lah entuk boro siji wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung tok silihke ora, Di. Bapak Durna kados pundi? Kados pundi, Gen? Sampun midhangen piyambak aturipun Antasena. Nggih, sampun cetha. Lajeng sanipun. Nggih, nggih, nggih. Kula ingkang badhe manggi Antasena putu kula cah bagus kok kaya ngono. Oh, cah. Cah kok pintere nek omong jan kaya ngono. Antasena? Piye? Aku tak sampun jagong karo kowe. Kene, Mbak. Nek simbah ora iso ngaturake aku ora trima. Iya tak kandhake Antasena tak kandhake. Durnaena panalingane lumajaring ratri. Linung gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Apa karo aku lik nger? Hm? Kowe aja ngembe karo Begawan Durna. Durna kuwi murid ora ming Kurawa, tok ning Durna kuwi wong sabrang padha kepi-kepi lan kumajeni padha sumuyut pengen ngangsu kawruh ngelmune Begawan Durna. Lah kok kowe sajake karo mbahmu kok kesaja ora percaya sajak kowe ngembe karo mbahmu. Kowe ngias karo Begawan Durna kuwi Antasena, ora perkara ngias, Mbah.
ning tak jaluk simbah kuwi yen wis gawe ukara supaya wong kuwi padha prisa karo panjenengan ya kuwi bab kondang moncor-moncore ya tekan batin aja ming lair tok. Mengko ndak disebut pendhita ndok bosok, pendhita kembang sebojo, ndabane putih jerone mambu. Lho. Aku mung kepengin ngumpulke kuncane asma Eyang Penemban Durna ya yangku dhewe srana aku takon nang endi lungane Semar. Nek sampeyan iso nuduhke aku matur nuwun, nek ora wiwit dina iki sampeyan ora kena mapan ning negara Ngastina. Sampeyan mang golek koper sandangan dilumpuki kabeh, leboki koper terus minggat. Ya, ya, sengkring kowe ya. Pripun Dik Pati? Le awi tata-tata lunga. Kula kok ndelok sampeyan kok le pecuca-pecucu nika ya ora ngerti teng pundi dununge Semar. Mang meneng. Antasena? Nggih. Kowe iki jarene cang dugal kewarisan. Monggo wong dugal kewarisan kuwi pinilih marang panguasane Gusti, pinilih dening para dewa. Ngelmumu najan kowe ketoke wong kaya ora waras nanging janjane ngelmumu kuwi ngumpuli marang sak pepadamu. Nanging lah kok epeh temen gedhoamu. Ing atase Semar lunga kok dadak nakon karo Begawan Durna. Janjane aku wis ngeningke cipta ning isih ketutupan Ron Salomba. Peteng dedet lempengan, Mbak. Mula aku njaluk tulung karo sampean, sampean udune mendi dununge Semar tak golekane. Ming cukup nuduhke wae ora usah sampean tekan kono-kono. Nek Semar isih urip, papane menyang endi? Nek Semar kuwi wis ora ana, kuwandane tak gawane bali ning Karang Kadempel, ming dirukti sak tataning Panembah. Tumrap aku ngono. Kepengen goleki karo Semar kowe manteng apa pangestimu janjane Semar iki ana ing Brangkulon. Brangkulon. Jagat Kulon. Jagat Kulon Semar golek ana. Nek Semar tak goleki Jagat Kulon ora ana. Ngalor. Ngalor golek ana. Oh, ngalor. Nek ngalor ora ana. Ngetan. Nek ngetan tak oblek ora ana. Ngidul. Ngidul golek ana mesti ana. Malam Jumat kliwon, ngidul golek ana. Pergo Semar ki sok klithah-klithih rono tak kandhani arep tuwa kae ki sok. Kudung sarung. Men ora ketemu karo kanca kancane. Ngidul. Ngidul, ngidul. Engko tak kancani. Maton Kang Sensei. Oh, lah ngono to. Heeh. Lah nek lor kidul wetan kula ora ana, jagat iki ubeng ana. Jagat iki ubeng ana Antasena. Usih. Wangsulane simbahke kaya wong ora maton. Kon goleki kulon lor wetan sartane kidul nek ora ana kok kon mubengi. Nek wangsulan kaya ngono kuwi tak kira cah 5 taun kuwi iso, Mbah. Ning sampeyan ki pendhita. Sampeyan ki pendhita mongko kundang moncor-moncor. Nek nganti sampeyan ora iso nuduhke, ora ana cetane, aku ora trima lho. Kosek to, kosek. Iki rak Senen ta iki? Heeh. Iki dina puputing puserku. Waduh. Apa kuwi? Iki dina kelahiranku, iki dina naasku. Dina sialku tak kandhani. Mula arep aku ngene kecepta ora bakal padhang kanane, mesti bakal peteng mulo Antasena. Kowe metu njaba dhisik. Metu njaba dhisik. Terus enten ana ning alun-alun negara Ngastina. Mengko aku sing bakal sumusul karo kowe sak bubaring pasemakan iki aku bakal sumusul karo kowe lan bakal tak menehi ngerti menyang ngendi Semar Badrana nggone mapan. Lunga saka Karang Kadempel. Kowe tenan lho, Mbak. Oh iya ya ora bakal aku kok goroh karo kowe iki. Jur aku ki wong tuwa tok anggap simbah kok aku goroh karo kowe iki jur pendhitaku tok tak wenehke ngendi kabrahmananku tak wenehke ngendi coba. Ya. Iki tak cekeli omongane tenan. Pakdhe Baladewa, piye? Pakdhe nekseni lho. Ya, aku nekseni. Mengko nek Simbah Durna ora ana nyatane nek aku kira-kira engko ngamuk neng Sukolimo utawa ngajar karo Durna, sampeyan rasa bilani. Ora bakal bilani. Pedha opaku mbelani karo wong sing kaya wara. Nganggo busana pendhita, serbane putih, ketune putih, ning gunemane ora cocok karo kasunyatane. Aku ora mathuk, aku ora cocok. Ya, sip ngono kuwi, wis. Mbah Patih sekseni ya. Nggih, nggih. Nek Durna ngapusi, jotosi mawon, nggih. Pun boten sah iki mesake wong ya nyatane wong ngangseni tenan kok. Padhe Durudana aku nyuwun pamit tak ngenteni ning alun-alun. Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Mbah. Aja goro lho. Ora bakal goro karo kowe. Pokoke sabubaring masih mangan iki aku mesti nusul karo kowe Antasena. Tak wene ngerti menyang di Semar Batara ya. Ya, Pakdhe kula nyuwun pamit, aku njaluk pamit. Jaga ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena. Thank you.
Durna. Mboten dawuh, Ger. Menapa sampeyan ngertos saestu wonten pundi dunungipun Semar? Oh, kabedhaun dada kula kapendheta manah kula blas kula mboten ngertos. Sebabipun menapa dening Ngandika teka paring dawuh kaliyan Antasena kados mekaten? Nah, menika sareng kula nalar-nalar. Sareng kula gelar kula gulung jebul pinanggipun Antasena menika janjanipun namung matur ngayawara. Ngayawara dos pundi? Semar menika wong keserakat. Semar menika wong ora duwe. Semar menika mung kawula cilik, kere, batur, ponokawan. Cepi ta dipun penggalih. Nek sing mursa menika bangsanipun Nalendra, bangsanipun satriya menika sampun sak terdasare duwe sangu. Semar kok minggat ki sangune apa coba? Kok nganti telung sasi? Apa mangan godhong-godhongan apa Semar menika? Nuwun sewu menika mboten ketemu nalar. Tur janjane sareng kula pitung, Antasena mriki menika mboten kok madosi utawi pados keterangan wonten pundi dunipun Semar menika mboten. Nanging wonten sambung rapetipun kalian wujudipun Wahyu Teja Maya menika kala wau. Antasena padosi sik melik, Antasena padosi sik melik bab Wahyu Teja Maya menika kala wau. Sik ta. Wong kok mulak ngalike masalah ta. Antasena niku mboten luput. Antasena menika mung takon Semar. Antasena niku wong lugu, Antasena menika wong prasaja apa anane kok malah sampeyan ndakwa sing ora-ora. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Sampeyan niku ora nganggo netra wantah, nganggo netra lahir tok, permana jati ora manggunake. Ning kula, kula ngerti Dik Patih. Aduh arep karo Antasena menika, kula ngerti gligaping paningal Antasena. Wong iki nek jujur, wong iki nek temen pan pandelenge kuwi tajem, penyawange kuwi tajem. Ning Antasena gligaping paningal menika kala wau sampun boten tajem tegesipun wonten maksud ingkang dipun simpen wonten salebeting penggalipun manahipun Antasena. Inggih menika bab Wahyu Teja Maya. Lajeng saenipun Antasena dipun rangket. Dipun rangket, dipun rangket. Mangke menawi Antasena menika boten dipun rangket, anggen kula madosi Wahyu Teja Maya menika mangke wah pados marginipun angel. Ning nang Antasena dirangket, lebokke pakunjaran sementara. Tahanan sementara. Wonten negari Ngastina, mangke kula bebas anggenipun pados pados Wahyu Teja Maya. Nek Antasena isih klithak-klithi. Angel, Dik Patih. Terus sing dikon Banda Antasena sinten? Lho Kurawa, Kurawa nyambut gawe apa? Oh, klebu kula parani. Lah nggih sampean Patih kok. Oh, nggih nggih nggih. Ning kok kayane ora klakon. Dicoba sik ta. Patih kok pesimis. Sing optidol. Ngarani kata-kata modern wis ora genah kok optidol iki apa? Sing yakin ngoten lho, optimis. Nah, sing optimis sampean iku ora kok. Rangket. Nek mboko siji Kurawa kalah. Kroyok. Lho, ngopo jare? Kurawa 100 karo wong siji kok kalah. Kepung Wakul baya mangap. Lor kidul wetan kulon. Antasena ora bakal iso nglawat. Ampu anjara langit, pinter ngikel jagat. Nek nek musuh wong 100, apa ana? Wong siji kok menang karo wong 100. Kula dereng tau weruh kelakone. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, wis tokke dawuh nek kelakon, nek mboten nggih nyuwun pangapunten. Nek mboten nglakon kula dhewe sing ajeng rangket Antasena. Antasena niku putu kula. Niku mung banyu kula. Ora bakal Antasena menang karo Begawan Durna. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi sekti-sektine wong perang. Oh nggih, nggih. Ngestokke dawuh. Ngaten mawon, nggih. Nggih, mulai ngaten ngestokaken dawuh. Nuwun sewu, Yayi. Wonten dawuh. Nembe kemawon ngrembak babakan Wahyu kok sampun damel cintrakanipun wong sing ora dosa. Nuwun sewu. Lajeng Wahyu menika mangke anggenipun badhe mapan wonten garing Ngastina menika wayahe apa? Wayahe kapan? Sok kapan? Terus kepiye kahanane? Wong nyatanipun dereng kelakon gayuh kanugrahan lah kok pinanggipun malah sak meningkim wonten piyayi agung ingkang badhe damel geger utawi damel peperangan wonten garing Ngastina menika rak mboten sae to. Nggih. Namung nyatanipun dawuhipun Begawan Durna kados mekaten menika. Nadyan kula silahi tanpa guna. Mereka dikelenggan sak mangke tetep badhe kula sanah nika kok Prabu. Oh nggih, nggih, monggo. Menawi Prabu kuwarengipun kados mekaten kula namung kantun nderek. Kula namung badhe nyawang, kula namung badhe kepengin weruh. Kaya ngapa jogete adi-adi kula Kurawa ngene bakal nyekel anak kula Antasena. Kula tak weruh. Nggih, paman ketapne Balasata Kurawa. Ngestaken dawuh nggih. Ning Kakang Durna pisan meneh
nek kula ora iso nyekel Antasena mangsa borongo. Iya iya saku. Aku tak joget engko. Engko ora kecekel Antasena. Ya, yen ngono aku mengkari manut. Paman wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sibing sun kundur kedatul. Non paramadal pasilan kaya wis ora ono dawuh maneh Paman Hari Sengkuni. Purna gati ning pananggilan. Sawetara kundur kedatul celuk saking damparan kito nang nampit gambaran gading kadhangen sanggening perombahan ceki manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ing samping ngapil pancen ing prabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Srinarata lamun katon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Srinarata wau. Pari purna sang nata asa kundur